Waktu wis kliwat tengange. Hawane panas. Sunare srengenge sumelet manggang apa wae sing ana. Awakku krasa sumuk lan pliket ora kepenak. Niatku wis gembleng, kepengin lunga dhewe saka omah. Aku wis ora tahan tenan ngenteni selapan dina nduwel ana omah wae. Kanthi rasa lara sing ora mari-mari. Aku rumangsa dicencang dening lambe cilik nyuwara uwak-uwek obahe kuwal-kuwil. Sadurunge dheweke ana, aku bebas. Bisa mangkat nyambut gawe, lunga-lunga tekan ngendi-endi. Senadyan ora sekarep udilku dhewe, nanging aku bisa mandiri tanpa ngrepoti sapa-sapa. Lan sing penting awakku sehat. Ora ngrasakake lara. Satenane aku wis jeleh tenan ning omah nandangi gawean sing mung kuwi-kuwi wae. Apike diantekake nganti selapan dina dhisik menawa duwe pepinginan apa wae. Yen wis selapan sak karepmu. Ngendikane ibu sareh seminggu kepungkur. Bareng wis selapan dina awakku rumangsa kuat. Dina iku aku wis kepengin jerantal kaya jaran sing ucul saka gedhokan. Aku tangi esuk nata lan nyepakake sing kira-kira ndak butuhake. Anakku sing lagi wae umur 8 dino wis ndak dusi lan ndak dandane rapi, uga wis ndak mimiki wareg. Kari ngenteni ibuku rawuh kaya saben dinane kanggo ngancani aku momong. Pancen aku manggon ora dadi siji karo ibu lan bapak. Sawise omah-omah aku lan Mas Hari sisianku mutusake ngontrak omah cilik sing ora pati adoh saka ibu bapakku. Ibu lan bapakku ora menggak kekarepanku, malah ngendika yen bisa kanggo ajar mandiri. Ora let suwe ibu rawuh numpak sepeda banjur njujuk bayiku sawise wiso. Jero atiku surak-surak. Kanthi sembunga aku metokake rawuhe, nanging aku dhewe ora mangerti kena ngapa pikiranku goreh lan lali apa sing wis ndak rancang tarik-tarik wingi. Kok wis dandan melitit? Arep neng ngendi, Nduk? Ibu mundhut pirsa. Pasuryane semringah. Mirsani bayiku sing turung lintrek. Wonten urusan sekedhap, Bu. Kula titip denok nggih. Kandhaku ngapusi. Oh ya. Sing ati-ati, Nduk. Denok wis dimimiki to. Sampun, Bu. Semaurku. Ibu mesem karo mantuk. Aku rada mandek mangu nalika aku metu saka omah krungu anakku nangis. Sangsaya bingung nalika wis nangkring motor lan nyetaper
ndadak anakku saya seru nangise. Disabarake dhisik, Nduk. Pamito marang anakmu. Senadyan isih bayi, dheweke ngerti yen atimu goreh. Ngendikane ibu sareh karo mbopong bayiku nututi metu. Aku mleru nanging moro nyedhaki. Pamit ngelus rambute lan ngaras pipine sing nyempluk. Bayiku isih nangis alon. Nanging aku banjur nyengklak motor, ngeblas lunga. Sadurunge ndak kobrake nglirik saka sepion, ibu ngekep bayiku sing isih nangis keloro-loro, karo mlungo ngulatake lungaku. Awite aku lunga kanthi rasa lega. Nanging durung nganti sekilometer, kupingku rungu-rungunen tangis bayi. Ndak telengake, kok kaya tangise denok. Bayiku sing lair 8 dino kepungkur. Aku ngresah banjur unjal ambegan landung. Ndak kuatake tekadku. Tangis sing dumeling ing kuping mau ora ndak gampe. Aneh, saya suwe sang saya cetha yen tangis iku tangise denok. Anakku mbarep nyebahi tenan. Ngono grundelanku kawetu. Apa salahe? Kenapa kok misuh? Aku krungu ana swara ing cerakku. Lingak-linguk ndak goleki asale swara mau. Ana wong akeh ing dalan sing ndak liwati. Nanging ora ana sing gantekake lan omong karo aku. Etel wae. Aku tetep nglakokake motorku. Dinalah lampu bangju ing ngarepku murup abang. Mula aku lan kabeh sing liwat padha mandeg. Ora ngerti sebabe kena apa adiku tratapan lan getere jantungku sangsaya banter. Swara tangise bayiku sangsaya cetha cumengkling ing kubeng. Aku ora peduli. Sawise lampu ijo murup, aku enggal nguntir gas mlayokake motorku. Tanpa bisa ndak ngerteni sebabe, jebul keringet lan luh kumbaka siji ndrudul pating dlewer. Atiku keronto-ronto. Sopo mbiyen sing kepengin duwe anak? Piye tanggung jawabmu? Apa salah anakmu? Keprungu maneh swara ing cerakku mau. Motor ndak pinggirake banjur mandeg. Atiku kaya didodok-dodok seru. Lan aku nangis ngguguk. Ndak sawang kiwa tengen. Saiki tekan ngendi? Aku ora ngerti. Aku yo bingung. Lali mau arep menyang ngendi? Delek-delek aku meneng wae. Kami seseken dhewean ing pinggir dalan sing rame. Pating sliwer lan pating slengere kendaraan sing padha liwat rebutan dalan. Sikik-sikian ora kepikir. Sawise leren sawetara wektu, atiku rada lerem. Ndak buka Google Map ing ponselku, goleki arah omahku.
Alon ndak lakokake maneh motorku arep bali mulih. Ing dalan sing ndak liwati, aku weruh ana toko klambi gedhe. Aku mandek lan mlebu ing toko mau. Clilengan ndak delok kabeh apa wae sing didol ing kono. Ora ana sing narik kawigatenku. Dumadakan aku weruh rok bayi nyeprik apik cumentel ing tembok. Atiku grenjalan. Nanging aku gelo bareng nyerak jebul duitku ora cukup kanggo nuku rok mau. Rok mau ndak iling-ilingi kanthi permati. Banjur aku mangkat mulih. Denok rewel mboten, Bu? Pitakonku marang ibu sing ngrendo ing sacerake bayiku. Anteng kok. Angler wiwit mau wisuh. Ganti klambi lan dipres dhisik sadurunge nyekel denok, Nduk. Ngendikane ibu sareh. Aku manut. Bejo banget ibu ora pirsa luhku sing dlewer. Amarga keslamur karo keringetku. Pikiranku nglambrang ing wektu semono nalika weruh jarik lempitan ing lemari pas njupuk salin. Wektu iku arep riyoyo. Ibu motongi jarik digawe klambi kanggo aku lan adikku. Aku seneng banget amarga duwe klambi anyar. Apa maneh bareng kanca kancaku padha kepengin lan takon anggone tuku ana ngendi. Amarga klambiku apik lan pas nalika ndak enggo. Bareng wis gedhe aku mangerti. Jarik iku digawe klambi amarga ibu lan bapak ora kagungan duit kanggo nukokake. Semono katresnane ibu marang aku. Saben mangkat sekolah mesti digawani sangu maem. Senadyan kala-kala diwungkus godhong gedhang, nanging aku ora tau kaperan. Aku kelingan nalika kancaku sing weruh malah padha rebutan kepengin njaluk. Kamangka sadurunge aku izin buka sangu mau. Kancaku sangune mesti sego lawuh endhog, iwak utawa tahu tempe. Nanging sanguku wektu iku wungkusan tiwul karo sambel terong, lalap kenikir godhog. Kabeh asile ramban saka kebon. Malah santilan menur, kancaku banjur moro, pesen, kongkon gawe ake kaya sanguku mau. Aku tansah rumangsa bejo lan matur nuwun, amarga tresno lan kapinterane ibu. Ibu kok mundut bolah wol kathah, badhe kangge menapa to, Bu? Pitakonku wektu semono. Kanggo kegiatan samongso selondo, ngendikane. Bolah-bolah mau dirajut dening ibu. Gandeng aku kudu nyerempang sinau kanggo ulangan lan persiapan kemah. Aku ora ngerti ibu ngrajut apa. Lagi nalikane aku nyepakake ubo rambe kanggo kemah, ibu marengake rajutan jaket. Murih aku ora kademen yen turu ana ing tenda. Ibu pancen biyen sekolah ana SKP, mula pinter jahit, rendo, rajut, mangsak,
lan pakar lian noto omah liyane. Wiwit cilik uga aku diajari kabeh keterampilan mau. Nanging anggone ajar ora mugen. Satemah bisane mung bisa-bisanan. Aku gragapan nalika krungu tangise anakku. Aku enggal nyerak karo mesem. Ibu wis rampung ganti popoke. Aku nampani banjur mimi ikan titulusing ati. Alon ndak lulus rambute. Apuranan ibumu yondo. Mbok menawa tresnaku kalah adoh. Karo tresnane Mbah Putri marang ibumu. Nanging ibu bakal terus ngupiyo kanthi ikhlas batinku. Atiku bungah nalika tangane denokku kenceng goce idrijiku karo mimik kanthi dokoh.